Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Gitu. Jadi nek nuwun sewu niki sering kula nggih contoh. Enten tiyang donga, ya Allah Gusti. Kula nyuwun dhuwit 50 juta Gusti. Lah donga wis temenan sampai nangis-nangis. Ya Allah, kula niki butuh dhuwit 50 juta ya Allah. Terus biasanya metu alasane. Kula niki butuh ngeten. Daftar kebutuhan diajokne. Nah, akhirnya kali malaikat sing tukang jaga donga ditakoki, "Kati kok ngomong apa? Nganu, terus nyuwun dhuwit 50 juta. Lah tinggi apa to? Terus nggih nyaur utang. Utang ning sapa? Utang teng menungsa. Mek 50 juta nggih. Ya wis. Tak kabulno. Tak paringi 50 juta kuwi, cuma ngene ya. Iku engko aja baru pada dhuwit. Nek baru pada dhuwit gak sida nggo nyaur. Malah ngumpul neh utange iku kok. Mbok kae dhuwit 50 juta kok dhek malah iso nyaur utang ning bank. Genep, amprane utang 250 iku kok. Mulane wis aja mbok kae dhuwit sik. Kalau mbok kae dhuwit kok malah utange tambah nemen. Wong butuhe dhek bebas saka utang kok. Nggawa dhuwit kok iso nyaur tenan, lunas, terus karo banke ditawani neh, "Pak, ini sudah lunas apa enggak amprah lagi?" Gitu. Iya. Ini enggak usah nganu, Pak. Sertifikatnya enggak usah dibawa pulang, masukkan saja amprah kedua, amprah baru. Lebih banyak Pak, ini bisa kok. Pinten Pak, kali atus, ngimpun. Nah, ketekan 50 juta justru malah ketumpuan utang 200 juta. Nah Allah melas, begitu tuh melas. Karena Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Ojo kan. Ojo mbok rupakno 50 juta. Nah terus pundi Gusti ngene. Malaikat sing tukang nyateti perbuatan jelek baik suruh ke sini. Akhirnya ditimbali Allah. Sik datane wong iku delok. Dosane pira dosane? Dosane kata Gusti. Enggak upama iku dirupiahno lho, dosa kuwi didadekne rupiahno utange pira? Lho kata iki pira to? Ditotal. Umpamanya miso 50.000. Ngampleng wong 100.000. Terus salate ditinggal 250.000. Di total pira jumlah kabeh 150 juta Gusti. Jadi dosane 150 juta. Nggih. Dosane 150 juta. Lah ngamale tiliono. Basa di total niku. Tahu kalau katut melok jamaah, ngene wis keri 20.000. Kalau katut melok ngaji 30.000. Mergo ora pate ikhlas kok. Jadi amal itu lek gak pate ikhlas regane murah. Terus mari ngono neh apa neh tahu sedekah yatim piatu ngono serdo akeh iki. 150.000 ngono. Tahu melok bangun masjid 200.000. Mergo ditodong panitia. Bisa ditumpuk-tumpuk pira jumlahe ngamale pira kabeh? Nganu Gusti gangsal juta pira? Gangsal juta berarti min pira kuwi? Dosane 150 juta, amale mek 5 juta. Berarti min 145 juta. Ah ya wis ngono wis. Timbangane 50 juta sing dijaluk kuwi rupa dhuwit, malah tambah utange. Luwih apik 50 juta kuwi lebokno ning tulisan amal apik. Jadi saiki ndeke duwe ngamal 55 juta, berarti dosane karek 95 juta. Nah, hitung-hitungan yang di sini ini oleh Allah gak diperlihatkan kita, sehingga kita jadinya suudzon lalu putus asa. Padahal catatannya langsung ngalih. Sama seperti kita mungkin. Nah ini serodok gampang contohnya malah. Seperti kalau kita punya uang di bank itu, yang bank itu sudah online, ATM-nya di mana-mana. Mungkin ada orang transfer uang ke kita nggak tahu bahwa ternyata sudah masuk ketepaan, ATM-nya rusak. Jadi untuk mencari data itu nggak bisa.
Yang rusak siapa? Mata hati kita itu loh buta, sehingga ada transfer masuk nggak bisa lihat. Itu persoalannya. Mulai kita yakinlah kalau kita sudah berdoa, maknanya kita sudah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Soal bentuk pemberian itu akan dibentuk dalam bentuk nominal rupiah, atau dalam bentuk penghindaran dari bahaya, atau dalam bentuk penghapusan dosa, atau bahkan menjadi deposito yang akan lebih besar nilainya di akhirat nanti. Itu bisa saja Allah membentuk begitu. Mungkin ngeten, karena uang mulai ngaji neng Taman Pendidikan Al-Quran, gajinya sahulan paling-paling nek 50.000, termasuk TPQ maju ya, Ustadz digaji 50.000 per bulan. Bapak moro-moro ndonga, ya Allah Gusti, kula niku dadi guru Taman Pendidikan Al-Quran, kok gajine namung 50.000 Gusti. Ngoten. Terus ndonga, mbok kula niki ditambahi rezeki sing kathah. Sing sahulan saged gangsal 100.000 ngoten lho Gusti. Rumangsane 500.000 wis akeh banget. Padahal jenenge wong urip ning donya, dikokno 500.000 ya kurang. Lha wis seru 500.000 butuh 5 juta, lek wis 5 juta butuh 50 juta. Iya terus, dunia wateke gitu itu. Misalnya orang itu bertambah satu kekayaan akan bertambah kebutuhan, itu pasti. Kalau duitnya sepeda ondel kan nggak perlu sopir, tapi duitnya mobil butuh sopir. Nah, sopir butuh digaji. Ketepaan sopirnya wis duwe bojo, duwe anak. Kalau anak sopir ku loro kene melu nambah, tambah anggaran, mergo duwe mobil. Tapi coba lek gak duwe mobil. Nah, itu kadang-kadang kasih sayang itu Allah dibentuk dalam hal-hal seperti itu. Nah, sudah. Ketika si guru TPQ ini berdoa, ya Allah saya minta gaji 500.000 per bulan. Terus malaikat yang nunggoni doa ini melas. Gusti, terus pundi niku? Enten guru TPQ khusyuk istiqomah, mulane nggih tertib niku ndonga nyuwun gaji gangsal 100.000 Gusti. Niki dituruti napa mboten? Jaluk pira? Gangsal 100.000 mulang Quran jaluk 500.000. Nggih Gusti, isin aku. Gajine wong mulang Quran kuwi ora samono kuwi malaikat. Terus niki diparingi raja kesitian. Aku pangeran sing maha loman, maringi wong maca Quran kok tak kei 500.000 per bulan, isin aku. Terus pundi? Iku arep tak wehno sok ben ning akhirat. Tak dadekno omah sing gedene bumi langit sak isine, lengkap sak kamane, lengkap sak pelayane. Sing cara nilai ning donya gak enek sing bandingi. Mergo kalau tak deleng ning donya malah gak enek nggone. Gak enek nggone. Terus pundi ya wis cateten tok ae wis, cateten tok sok diweno ning akhirat. Lah terus sakniki terus pundi? Ya ben ngono ae. Yo ngontal ngoten, yo ngontal ngono ae. Mergo iku lek mbok kei dhuwit tenan 500.000 malah pilek. Mergo dhuwit 500.000 kok kaya es. Kesenengan duduk 500 peso per bulan nglencar malah mulange kelendran. Ya wis ben ngono ae, ngono malah sehat rohanine. Atine gak gampang pilek. Nah niki. Jadi kasih sayang Allah itu kadang-kadang begitu diberikan, begitu tidak. Dan jangan lupa bahwa Allah itu tidak hanya mengatur orang di dunia saja. Kamu di dunia Allah juga Allah, kamu di akhirat Allah juga Allah. Jadi dunia dan akhirat itu satu rangkaian kesatuan kehidupan, sehingga mungkin dunia gak dikai, dengan akhirat mesti dikai. Maka seringkali hadis Rasulullah itu mesti digandeng. Man kana yu'minu billahi wa bil yaumil akhir. Karena apa? Itu sudah merentangkan jatah kehidupan tidak hanya di dunia ini saja. Itu jenengan lek tentunya mungkin digawe sengsara, untuk ngondur memel gak kasil-kasil, itu bukan berarti Allah gak welas. Tapi justru Allah tidak memberi, itu namanya Allah welas. Itu Allah welas, karena Allah punya pertimbangan sendiri yang sampai tidak tahu. Karena saking luasnya kasih sayang Allah itu sendiri. Tuh.